Pak, krungu para lek gudang garam saiki regane selawe. Gudang garam saiki selawe, lek sedina sak pak, sak wulan 750. Gawe rokoke 750, gawe anake 15.000. Ya Allah, sok ning akhirat nunut rokoke apa nunut anake? Lek awake dhewe ngomongne TPG, ngomongne tasyakuran, ngomongne haflah. Berarti kita bicara anak. Mergo niki nasyakuri telah khatmil Qur'ani putra-putri kula karo panjenengan. Lek awake dhewe ngomongne anak kudu sadar bahwa manusa niku karo Allah diperintah kongkon rabi, kongkon nikah, kongkon berumah tangga. Itu pada intinya ben kula karo panjenengan duwe anak. Jadi wong rabi niku tujuane kuwatah, tapi sing paling gede niku ben duwe anak. Lin nikahi fawaid wa a'dhamuha talabul walad. Nikah iki paedahe akeh. Sing paling gede ben duwe anak. Mula wong lanang niku lek rabi wong wadon ora oleh angger-angger milih wong wedok. Karo Kanjeng Nabi wong lanang lek golek wong wedok kongkon golek sing tipene jenenge al-walud. Al-walud niku napa? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Dadi wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih apik timbang kulite putih tapi naiknya meteng. Mula agama mengapresiasi gini perempuan-perempuan sing gelem meteng. Kanjeng Nabi dawuh dinten nek wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Sampai jenengan didorong dikai ganjaran gede wi karepe Allah kon meteng. Bu. Meteng nggih. Sapa muni moh emu? Bu. Meteng nggih. Meteng. Oleh bojomu takon sing ngaji sapa Bu mau ning TPK Pak Lukman apa judule? Lho kaya ngono kuwi lan dindian nek wong wedok meteng kok sedo. Niku sedo syahid. Mergo lek sedo bengi berarti sedo tahajudan, lek sedo awan berarti sedo dalam keadaan berpuasa. Kaya ngene iki lho wong meteng iki yo. Yo meteng. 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 Bu meteng. Bapak-bapak batin yo penak yo wong wedok meteng ganjarane kaya ngono gedene. Kuwi ganjarane sing meteng luwih gedene ganjarane sing ngetengi. Niki mengke bar pengajian tulung tangane make cacah dicekel, Mak, ngapa ya meteng. Lho nyapa ta awake dhewe iki didorong karo agama agar kita punya anak. Nggih, mergo anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya. Anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh ning Bulusari mulya mergo anak, akeh wong Bulusari besok ning akhirat slamet barokahe. Kok amin. Anak ngomong nih anak kok amin. Barokahe ayo muni amin. Lho nggih biyen ning Bulusari ya Allah Pak Lurah sing pundi niki? Ageman putih. Aku mau kok dipenarakne ning kono nyapa ora ning kene. Lah ning kene enek anggure ning kono nek enek amane kok. Aku yo piye lho panitia tak delok ning kene akeh jajane. Ya Allah ki panitia dinggokne rono ki ning kono nah ini aneh. Lah ning kene enek anggur, enek jeruk, enek apa ki jenenge kala pendem koyo ngono ki seneng aku koyo ngono ki ya Allah.
Sapa sing nggokne aku rono ke mau? Gek korsine ya longgar kaya ngono lho ya Allah. Gek iki aku mosok arep lungguh kono nah ya langsung mulih to Pak Lurah. Gek aku pengin karo anggure kuwi mau ya Allah. Ngono kok ya dinggokne rono wae kan ya dinggokne rene. Panggah ning kono, gek ning kono mek dijak foto wae. Juh kere aku. Oh wegel aku. Ya lagi ngaji ning Bulusari aku dinggokne ning ruangan ra enek jajane belas. Belas citok ndak enek sumpah ndak enek. Juh kere aku. Kaya wayahe dinggokne rene sing enek jajane. Mek enek kerupuk rambak tok kamu. Jadi aku mek mangan kerupuk rambak bar keseretan ngombe neh. Kerupuk rambak keseretan ngombe neh. Entek 2 botol aku gara-gara kerupuk rambak iki. Jan aku jan. Lho nggih, Pak Lurah teng Bulusari ki enek biyen ya Allah. Hidupnya miskin, uripe Magersari ngire wong sugih, ngertos Magersari Bu. Nunggoni tegalane wong sugih, kon nanduri kon ngepek. Anake cilik-cilik 12 ya Allah. Kok arep tuku sawah gawe omah, tuku motor, tuku mobil, enek sing dipangan becuk. Bos anake 12 gede-gede, enek sing dadi lurah, enek sing dadi tentara, enek sing dadi polisi. Enek sing dadi guru pedagang sukses. Akhire wong tuane diangkat derajate. Ditukokne sawah, digekne omah. Bahkan teng Blitari kathah wong tuwek dunggahne kaji anak, wong tuwek diumrohne anak. Ki lho anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenang. Winginane teng TV One diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener apa ora to lek kumuni iki. Winginane teng TV One enek mbok rondo wedok niku ora duwe bojo. Lah salahmu aku kok enggokne ning ruangan ra enek jajane. Enek kerupuk rambak tok. Keseretan aku mau. Ngono kuwi engko tak pek tak go mulih apa oleh apa ora kuwi ya. Oleh. Enek sing batin kiai kok dremes urung kepara diwehi. Enten mbok rondo saka Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Nyapa kok diundang TV One mergo anak. Ya Allah mbok rondo ki duwe anak 12. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Ki lho anak iso ngangkat derajate wong tuwa. Alah sampeyan iki kadang sepele duwe anak iso dadi MC ngene iki lho. Ngene iki lho iso dadi MC. Mbok iki lek marem. Ibumu enek ora iki? Roh anake dadi MC iki ya Allah, sandinge diluk-diluk dijawili rungokno jomong nyapa? MC-ne kuwi lho sapa? Anakku. Nek anak iso dadi MC iki ya Allah, kowe mau karo mbokmu dipotole terus digawe status. Bahagianya malam hari ini anakku menjadi MC. Bari ngono diunggahne ning grup RT. Sapa to ya kuwi? Yo, mek dadi MC mboke lek marem. Nggih napa nggih? Lho anak kok. Apa meneh sampean duwe anak iso qiraah peh. Sandinge dijiwiti aja omong ta rungokno sing qiraah. Sapa? Anak. Mek anak iso qiraahe wong tuane leh bangga. Ya Allah kadang sepele nang Bulusari lah Agustusan. Pak Lurah ngenekne lomba grakoti kerupuk anakmu menang nelehmu marem. Krungu ora wingi ning kantor desanya apa? Anak lomba grakoti kerupuk nyapa? Lah yo nyapa? Nyapa juarane kena anakku. Juara piro? Ajeg juara 4. Lah pesertane piro? Ya mek 4. Lho anak itu menjadi kebanggaan kula karo panjenengan. Saya tidak bisa membayangkan betapa bahagianya sampean duwe anak iso hatam Quran 30
Subhanallah. Aku pengen roh wong Bulusari tak takoni, adakah di dunia ini sampai akhirat sing mulyane ngalahi Quran mboten enten. Itu anak-anak yang khatam Quran berbahagialah panjenengan. Panjenengan punya anak-anak istimewa kena kebanggaan panjenengan. Loh, Quran iki barang paling mulya lho teng donya. Bulan sing paling mulya niku bulan Ramadan. Jawa tuh Bu. Jawa. Kok netes nih? Menggelek deres dungani mawon. Lah niku Pak Lurah Kudanan nih. Ya ngono kuwi salah dilunggui dhewe aku ora kon lungguh kono. Pun urip niku mboten milih, urip iki dipilihne Gusti. Sing sugih dadi wong sugih ora milih tapi dipilihne Gusti. Sing dedeke dhuwur dipilihne Allah, sing dedeke cendhak ya dipilihne. Sing irunge bangir dipilihne Allah, sing irunge pesek dipilihne. Sing kulite putih kaya sapi dipilihne Allah, sing kulite ireng kaya sile dandang ya dipilihne. Urip iki gak milih tapi dipilihne. Wis iki golek karo Allah dipilihne udan, wis kabeh kudu lila. Pancen iki pilihane Gusti. Wis golek udan lila. Nek sampean lila Allah ya lila, wis ora usah protes. Engko mari udan terus muni piye pengajian? Rawame sayang udan. Lelelelelele. Pancen sing apik kudu udan, ora milih. Lho. Bu. Kondi ki mau. Wali aku kira. Bu. Apa enek teteng donya ki sing mulyane ngalahne Quran? Mboten enten. Bulan sing paling mulya niku bulan apa, Bu? Ramadan. Sampe tak duduhi. Ramadan mulya iki ora mergo bulane. Ramadan mulya iki mergo di bulan itu Allah menurunkan cara Quran turun nang sasi Sura. Sing mulya ki ya Sura. Jadi sing marakne Ramadan mulya ki duduk bulane tapi Qurane. Malam paling mulia niku malam Lailatul. Nyapa Lailatul Qadar mulya? Krana ning malam itu Allah menurunkan Al-Qur'an. Lho, Quran iki marakne mulya tenan. Salat niku ngadeg, rukuk, sujud, lungguh. Kula tak takon, perbuatan salat ngadeg, rukuk, sujud, lungguh niki sing paling mulya nalikane ngadeg, rukuk, sujud apa lungguh? Nalikane ngadeg. Salat niku perbuatan sing paling utama nalikane jenengan ngadeg. Mergo nalikane ngadeg jenengan maca suratul maca surat pen. Lho. Dadi salat ki sing paling utama nalikane ngadeg, mboten nalikane sujud. Mergo nalikane ngadeg jenengan maos Quran. Dadi sing marakne mulya ki ya Qurane niku lho. Enek bulan mergo mulya Quran, enek malam mulya mergo Quran, enek perbuatan salat ngadeg mulya mergo Quran. Lho lek ngono enek guru sing paling mulya, guru sing mulang Quran. Berbanggalah sama jadi guru TPQ. Kadang sama ini dia anak jadi guru TPQ blas ndak bangga. Guru paling mulya ki guru sing mulang Quran. Kadang dua anak mulang Quran, ini anakmu nyapa yo alah nyapa nganggur. Mosok nganggur yo kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang. Lho.
Dadi guru sing paling mulya ki guru sing mulang Qur. Lho lek ngono banyu sing paling mulya banyu sing diwacane ayat. Lho, sampean ki lek deres Quran dieling-eling, ngedhep banyu sak gelas, bareng ngono disebule nang banyu, diombe, ada harapan. Muga-muga dalam tubuhku ada bekas-bekas bacaan Quran. Di saat panjenengan berada di alam kubur, malaikat gak wani nyiksa panjenengan. Mergo lek nyiksa panjenengan ngenai Quran yang ada di dalam tubuh panjenengan. Wong karo godhong salam dikume percaya kok. Godhong salam dicampuri serai percaya terus diombe. Masa karo ayat Quran gak percaya? Oh. Lho lek ngono omah sing paling mulya, omah sing sregep digawe deres. Wis to omah elek ritek pokok sregep digawe deres Quran kuwi luwih apik tinimbang omah tingkat parkirane rodo papat sing duwe ayune ngalahni Bu Camat. Ngalahni omahe Raffi Ahmad. Pokok sregep digawe deres Quran itu istimewa omah jenengan. Bu, kertas putih niku lek gak enek tulisane, lek sampean nyekel kudu wudu napa mboten? Enek kertas kosong sampean cekel kuwi kudu wudu napa mboten? Dan tapi lek kertas putih kosong terus sampean tulisi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin. Sampean lek nyekel iku kudu wudu napa mboten? Kudu wudu mergo kuwi saiki dadi kertas Quran niku lho. Quran niku lak kertas to. Sampeyan nyekel kudu wudu napa mboten? Wudu. Lah nyapa? Mergo kertas kuwi dadi istimewa, mergo enek ayate Quran. Dadi kertas paling mulya ki sing enek ayate Quran niku lho. Sampeyan nyekel kudu wudu. Mula ngidoni Quran iki haram. Enek to ibu-ibu kadang gak sadar ngidoni Quran. Lha kan deres Quran arep malik terus ilate melet ya. Kelek sampai tanganmu kok templek idu terus idune nemplek ning tangan terus kok kelet ning kertase kok enek bekas ludahe haram. Loh, kertas Pak Lukman itu kertas istimewa mergo dadi Al-Qur. Dadi kertas paling mulya ki jenenge Quran kuwi. Nomor loro kertas yang paling istimewa kertas sing digambari fotone Pak Karno karo Pak Hatta. Napa niku jenenge? Duit kuwi ya istimewa kuwi kabeh wong goleki ning sayange lek nyekel ora kudu wudu beda karo Quran. Tapi duit ki ya mulya. Pejabat goleki, rakyat goleki, pedagang goleki, petani goleki. Lho nggih. Kiai goleki, santri goleki. Nggih kertas iki lho. Lah rumangsamu kok Blitar rene iki sing digoleki apa jajali? Lha rumangsamu Pak Lurah kamu sing terakhir kamu nyinggung-nyinggung ngomongne apa kamu jajali? Kertas. Duit 1000 ki ya kertas, duit 100.000 ki ya kertas. Duit 1000 dikai parfum wangi, 100.000 diuyui pesing. Sampeyan milih sing wangi apa sing pesing? Ya, gilani. Duit 1000 kuwi ya kertas. Dikai parfum wangi terus 100.000 itu ya kertas pesing. Sampeyan milih sing pesing apa sing wangi? Ya. Sapa muni diumbah kamu? Dadi kertas paling istimewa ki jenenge Quran. Nomor loro kertas paling istimewa jenenge duit. Enek-enek kertas sing nasibe mek ngurusi panganan jenenge kertas minyak. Kuwi ya kertas tapi nasibe ngurusi panganan. Mula nek wong rewang ora patek tandang mek mangan kuwi rewang model kertas minyak. Dadi lek wonge mulih nek menakoni ngene kertas minyak mau mulih apa piye? Dadi kertas nirloyo. Enek-enek sing nasibe ki melas mek dibantingi Pak. Ya kertas. Tapi sobone ora tau TPQ masjid musala, gak tahu, pengajian ora tahu. Sobone ning pos kampling, iki ya kertas, tapi nasibe melas jenenge kartu remi.
Jenenge kartu domino kuwi nasibe melas mek dibantingi. Ya kertas gelek banting karo muni cuk ngono barang. Iya kertas. Kertas ana sing nasibe iki mek ngurusi reget. Ya kertas jenenge tisu. Lho lek ngono kertas sing paling istimewa ki jenenge Ya Allah. Lho lek ngono anak sing paling istimewa kuwi anak sing dodone enek Qur'ane. Mula wau kula mireng lek iso putrane sing wis khatam Qur'an diterusne. Bu, Pak, sing punya anak-anak khatam 30 juz, dorong mereka untuk ngapalne Qur'an. Wong kertasé mulya mergo Qur'an kok. Dadi lek anak sampean dodone enek Qur'ane istimewa. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge hafal Quran kuwi oleh derajat kenabian, kajake gak oleh wahyu. Sampai nek duwe anak hafal Quran sampai nungsuk ning akhirat dikai baju kebesaran dari surga. Sampeyan matur teng malaikat bingung. Lho malaikat napa sing dadekne kula dapat derajat ngeten iki? Anakmu hafal Quran. Wong il hafal Quran jasate utuh yuk. Mergo lek bosok ngeneki Quran wong il hafal Quran gak akan menemukan siksa kubur mergo lek disiksa ngeneki Quran. Putra-putrane didorong lek saged ngapalni Quran ben panjenengan sok dibatek karo anak-anak panjenengan nuju swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Anak kula ki lanang loro, kula niki ngomongi le. Bapak ki pengen lho duwe anak hafal Quran, mbok sampeyan ngapalni Quran. Le ngapalni Quran. Purun apa mboten? Alhamdulillah anak kula jawab mboten. Lajeng sing nomor loro le masih wis ra gelem ngapalne Quran. Sampeyan yo le ngapalne Quran. Abahe pengen duwe anak hafal Quran. Lah kok sing kedua jawabe padha mboten. Akhire kula jurit sak bantere. Piye to ki? Bu. Lo anak itu menjadi harapan kula karo panjenengan. Yuh, apa meneh sampean duwe anak hafal Quran. Apa meneh sampean duwe anak khatam Quran, Masya Allah. Awake dhewe iki akan menghadapi fase kehidupan yang amat sangat berat jenenge sakaratul maut. Nalikane sakaratul maut ternyata menungso ki digodha karo iblis sing godhone niku pol-polan. Mergo nyapa? Iblis berharap wong ki arep mati gak nggawa iman. Di saat inilah kita butuh didampingi anak-anak yang sholih, anak-anak yang sholihah. Kula tak takon nek enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji, kira-kira sing diceluk sing pinter. Apa pinter nyanyi gak oleh-oleh. Tapi lek pinter nyanyi tok ndak iso ngaji nelongso sampean. Nduk rene enten apa ya ditunggoni ibuke. Deloken ibumu ambekane Senin Kamis lho, Selasa karo Rebo wis ora ambekan. Ayo ditunggoni, diwacane Yasin apa Ar-Ra'd mboten saged lho. Sampeyan ora tau ning TPQ mboten, gak tau ning Madin mboten, gak tau ning pesantren mboten. Sekolahmu SD, SMP, SMA, kuliah. Lah kae piala sakmono kae niku juara nyanyi. Ya Allah ibu arep mati gak diwacane Yasin lah kok dinyanyekne. Lah kok kupinge disanding pokoke joget, tun mbokmu. Mboke langsung Apa sing diceluk sing pinter puisi? Nduk rene, ayo ibuke ditunggoni. Delok ibumu ambekane Senin Kamis lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan iki. Nduk, ayo diwacane Yasin apa piye mboten saged. Lho ora tau ngaji mboten. Lah piala sakmono kae niku juara puisi. Lho kok ibu arep mati ra diwacane Yasin, kok malah diwacane puisi. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk biyen sekolahmu ning di teng SD terus SMP, SMA, kuliah nggih. PTPQ khatam ning di teng Nurul Hidayah. Iso maca Quran saged. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda, zikir. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda, Allah.
Astagfirullah, Allah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, cari Quran, buka surat Yasin. Dindian nek wong arep sedo diwacani surat Yasin, maka satu huruf dari surat Yasin akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu yang akan memintakan ampun orang yang akan meninggal. Rono alumni Nurul Hidayah ya Allah, dengan gagahnya ibu arep sedo, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Plik nyawane ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepas nyawa diri dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnul kha. Anak-anak panjenengan mampu menghantarkan orang tuane husnul khatimah. Pokok anak-anak panjenengan pinter nggak? Yoh, duwe anak ra iso ngaji. Yoh, wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane, piye bro mbokmu mbuh sawi men. Nek iso ngaji ya. Ngono kuwi arep poso ki ya ning kuburan, arep bodo ya ning kuburan. Nek nang iya. Ya mek nggo arit karo sapu. Kok boro-boro macane kulhu falak binas blas. Kok boro-boro nahlil blas. Nang iya. Akhirnya teko kuburan iki dibesiki, bar ngono disaponi. Ya Allah, bar ngono ya ora nahlil, wong ra ning TPQ lho. Akhirnya kok malah pamit, "Mbok, aku mulih. Mbok ini kuburan buwung kok minggato le, minggato." Bu, ngaji nggih. Wis bene sampean gak pinter ngaji bene. Sing penting anak-anake kudu pinter. Orang tua yang hebat tuh orang tua yang mampu menghantarkan anak-anaknya hebat. Sampeyan iki lek dilebokne kelasne dulang ya wis angel. Mergo utekmu wis kakean centelan. Ning kene enek BRI, kredit sepeda motor, ning kene jilbab ra lunas-lunas. Dibelajari niate salat rakaataini, rakaatini. Rakaataini, rakaatini. Panggah mulek. Dibelajari dijrah ra fatkah, ra tak kasrah diwaos jemblem. Bu meteng nggih. Anak-anak yang hebat mampu menghantarkan orang tuane husnul kha sok ning akhirat. Sampeyan nek ndek anak soleh kaya apa? Kanjeng Nabi dawuh, amalul walid, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Wong ki lek ndek anak salih kaya ora mati-mati, Bu. Mula Kanjeng Nabi dawuh wong sing diarani umure dawa duduk sing ratusan taun. Wong sing diarani umur dawa ki wong sing ninggalne anak, ninggalne generasi salih-salihah. Lah piye lho Bu, wong ki lek duwe anak salih-salihah kaya ora mati. Lho nggih, lah piye wong anake salat oleh ganjarane salat? Cobi. Wong sing wis mati ki ora salat, tapi oleh ganjarane salat nalikane anak panjenengan ning donya salat. Jenengan ki lek salat, rumangsamu sing oleh ganjaran sampean tok. Wong tuwa jenengan sing pun sedo oleh ganjarane salat. Lah lek kaya wong urip to. Jenengan nek wong tua jenengan ning alam kubur ora iso deres Quran. Tapi iso oleh ganjaran deres Quran kaya wong urip. Nalikane ning donya ninggalne anak-anak sregep deres. Lho lak kaya dawa umure to. Sampeyan iki lek pengen ra mati-mati, wis ning alam barzah tapi terus nglakoni kaya oleh kebaikan, niku sampeyan kudu ninggalne anak putu sing salih-salihah. Mula akeh wong Bulu Sari esuk ning alam kubur do kaget. Gak rumangsa di kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Takoni malaikat, "Yo omahmu ndi Tulungagung? Tulungagunge ndi? Dongwaru. Dongwarune ndi? Bulu Sari. Bulu Sarine sing ndi? Cedheke TPQ Nurul Hidayah. Yo melu aku yo teng pundi malaikat mlaku-mlaku." Enak-enak mlaku-mlaku lha kok wong niku roh tumpukan. Lajeng matur,
Malaikat kok enten tumpukan suwahe niku napa? Kuwi ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Iya aku ngerti. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ya ora godak maca Quran. Lho tapi ganjaran maca Quran kula kok sak mboten kadahe. Anakmu sing kok tinggal nang Bulusari, pendak bar salat gak tau leren lek deres Quran. Dawe nabimu deres Qur'ane anakmu dadi deres Qur'anmu. Mula ganjarane deres Qur'an PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lah cedhil-cedhil yang Bulusari, heeh aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani to lek kon becek ora tau nyang. Wong iki teko. Gawe kacamata apa ora? Gawe. Aku winginane muni wangi nggo kacamata apa ora? Lah kok sing nggo kacamata cowo poti kabeh. Lha tapi ganjaran sedekah kula kok sampeyan kadhahe anakku sing kok tinggal nang Bulusari beneh. Awakmu mati dislameti 7 dina 40 nyatus pedak pisan pedak pindho 1000. Anakmu pedak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Nabimu dawuh, sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Melaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho mboten nate kaji malaikat. Iya aku ngerti. Kowe mbiyen arep daftar gak sida to dawite kok tukokne Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji anakmu sing kok tinggal nang Bulusari beneh. Anakmu kok tinggali lemah cengkal 100. Lho kok awakmu mati karo anakmu diamanahne kaji. Barokah kowe diamanani kaji karo anakmu, mula ganjarane kaji PN. Lajeng ada cahaya begitu indah malaikat kok enten cahaya niku napa? Ganjaran. Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dadi wong Bulusari gak tau tahajudan malaikat. Malaikat jawab aku roh. Kejane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adik nguyuhmu ndak nyami aku iya. Lha tapi kula kok diganjarani salat tahajud anakmu sing kok tinggal nang Bulusari pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud PN. Lah kok tiang niku terus denger lho malaikat kepareng matur. Kok kabeh-kabeh ganjaran terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek jik. Lho kok saged malaikat bolak-balik anakmu? Anakmu sing alumni Nurul Hidayah pendak bar salat gak tau leren matur nang Allah, njaluk nang Allah, nangis nang Allah, donga nang Allah. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula ya Allah. Panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Allah. Ya Allah panjenengan sayangi, ya Allah panjenengan sayangi mereka berdua ya Allah. Kados piyambaki sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Barokah njaluk ning ngapura anakmu dikabulne karo Allah. Akhire dosamu entek cik. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Napa nika malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Enten ana nang kono sampai besok dina kiamat. Bu, anak soleh mampu menghantarkan orang tua husnul khotimah. Anak soleh mampu menghantarkan orang tua berada di taman surga. Taman surga ini karo surgane cedhek napa mboten? Taman surga iki karo swargane cedhek napa mboten? Apa enek tamane kantor desa, tamane ning kene, kantor desane ning kono? Taman niku karo sing duwe taman mesti cedhek. Bu, sok ning akhirat. Ning swarga sampean dipapakne ning taman surga. Sok lek wis kiamat. Seberapa penting anak-anak panjenengan sing diwisuda sing salih-salihah. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawil jannah. Pengumuman anak gilek mlebu swarga tibakne mboten purun dhewe. Anak niku tibakne yajurru mbatek sapa anak bi abawahi kelawan wong tua lorone anak
dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Anak niku tibane lek mlebu swarga moh dhewe. Mula teng kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne enten lare niku besok dipinarake swarga. Begitu masuk surga, lingak-linguk ditegur karo malaikat. Hei, mlebu aja lingak-linguk nyapa? Bapak Ibu teng pundi malaikat? Anak sampean iki lek mlebu swarga yang ditanyakan iki sampean dhisik. Mula Imam Ghazali cerita besok enten lare niku digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandeg jegrek. Malaikat matur, "Hei, udkhulul jannah, hei mlebu swarga." Panggah mandek di depan pintu surga. "Oi, udkhulul jannah, mlebu swarga." Mboten malaikat, mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Malaikat jawab, "Ora iso, ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu gak solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora padha, kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak. Ora iso." Akhire lari-lari niku matur, "Nggih malaikat. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula." Lah terus jenengan napa ngertos to malaikat? Jenengan napa mboten ngertos? Lek uripe bapak ibu kula niki entek damel ngurusi kula. Jenengan ki lek gelem jujur Bu, urip sing paling menyita tenaga, waktu, pikiran, materi niku urusan anak. Jenengan arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne apa to sing gak kok wehne kangge belani anak? Apa to sing dijaluk anak gak sampean turuti? Jaluk motor, jaluk omah, jaluk sawah. Lek perlu nyawa kuwi lek sing jaluk anak sampean wehne kok. Kok anak arep mlebu swarga gak ngejak wong tua lorone lho. Lho sampean iki lek mbelani anak nyawa lho kok wehne kok. Tangga kula ki winginane anake wedok mati. Bapake pirang-pirang dina ndak meneng. Entuk 2 dina kula takziah muni ngene, "Pak Lukman anak kula meninggal. Cara nyawa kenek dijolne Pak Lukman tak ijolne nyawa kula. Ben kula sing mati pun anak kula, ya Allah." Sampeyan kira urusan anak nyawa kok wehne. Apa mungkin anakmu mlebu swarga sampeyan ndak dijak? Ndak mungkin. Sampeyan anakmu lara gak mari-mari, piye sampeyan nek ndonga? Ya Allah, lek penyakit kena dipindah mawon penyakit anak kula teng kula. Ampun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Nggih napa nggih Bu? Apa gak kowehne anak, sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, cuek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti kuwi. Samarilang. Lho sampean iku lek merjuangne anak. Malaikat bapak ibu itu gak kenal siang, gak kenal malam. Peras keringat banting tulang. Golek ragat kula sekolah SD, SMP, SMA, kuliah. Kali kula teng pesantren. Bapak iki udan budal, bedek budal. Sonten budal, tengah malam budal, menjelang subuh budal. Bapak niku malaikat lek nyambut gawe. Sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Malaikat terus muni, lek mlaku piye? Akhirnya malaikat cep ndak iso jawab. Akhirnya matur dateng Allah, "Gusti, enten lari-lari saking Bulusari badhe dipinarani swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye." Ya mangono lek bapak ibu era padha, "Empun Gusti, empun." Apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuanya. Orang tuanya peras keringat banting tulang, bercucuran air mata, bercucuran keringat, namung belani anake ben anake dadi salih salihah. Hari ini anake nuntut mlebet swarga kalih tiyang sepah kaliye, anake mboten purun diarani anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Akhirnya Allah dawuh, "Heeh. Pancen bocah-bocah ku sing khatam Quran, ku sing kangelan wong tuane. Wis omong-ono, kon mlebu swarga pisan karo wong tua lorone." Subhanallah. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ting cerangu ngenteni kabar ke malaikat.
Akhirnya sing buri dhewe bengok, pripun malaikat? Malaikat ngadeg, beres yu, beres. Akhirnya diceluki sitok-sitok, Rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro? Lho sok iki kono nek HP yu, larane HP lek goleki piye? Wong sok ini kono wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Bulusari kok. Mulai rane HP piye? Jadi sok ini kono nek HP rasa bingung. Sok iso petuk apa ora enek HP. Akhirnya terus dikei, niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Akhirnya terus di WhatsApp karo malaikat, Kang To, dinteni anak meni lawangi swarga ile. Kang To langsung bales, oke. Akhirnya sing wedok di WhatsApp karo malaikat, Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ile. Yutun langsung bales, yes, tarik semongko. Akhirnya mari di WhatsApp, lho kok bapak ibu kok ya beneh. Malaikat, nuwun sewu, tulung di Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock terus nganan ngiri. Akhirnya kok petuk anake. Mbasa petuk anake, tangan tengene anake nyekel, tangan tengene bapake, tangan kiwani anake nyekel, tangan tengene bundane. Ya juru bi abil jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak panjenengan sholihah. Seneng ya Bun di anak sholihah. Remen Bun di anak pinter ngaji. Ora lho anak sampean kaya ngono lho pinter ngaji sampai khatam 30 juz iki lho. Biyen gak iso maca Quran saiki pinter maca Quran, gak apal Yasin saiki pinter Yasin. Biyen gak iso salat saiki pinter salat. Aku tak takon, ku sing kangelan mulang wong tuane apa gurune? Anak-anak sampean lho khatam 30 juz iki kangelan mulang wong tuane apa gurune? Terus lah anak sampean pinter maca Quran sing ditakokne iki anake sapa? Apa iki gurune sapa? Jadi anak sampean pinter kaya ngono sampean gak kangelan mulang. Mboten. Lah terus sampean tak takoni jujur, sampean ngono ki taun pisane nukokne kongguan guru-guru mriki. Blas. Wafer. Blas ya Allah. Blas. Rumah kelapa. Blas ya Allah. Guru ini gitu. Sama ndak tau ditukokne rumah kelapa ya tau. Ya Allah, gek sing mulang sampean. Ya Allah. Gek ngono ki SPP-ne pira lho sak wulan? Per bagi pira niku berarti? 12 bulan berarti ketemune sak wulan pinten? Saulan piro enek 15.000. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saulan gak enek 15.000. Pak, krungu para lek gudang garam sak regane selawe. Gudang garam saiki selawe, lek sedina sak pak saulan 750. Gawe rokoke 750, gawe anake 15.000. Ya Allah, sok ning akhirat nunut rokoke apa nunut anake? Bu, piye lek dundakne 50? Lho, lak sariawan. Piye lek dundakne 50? Sapa muni pindahmu sapa kuwi? Piye lek dundakne 50 piye? Sapa muni pindah iku? Lho, mulang anak iki masamu enteng ki. Mulang anak abot Pak Lurah. Kula niki nate anak kula ki TPQ, pendakne TPQ tukaran. Nek wis tukaran mulih, Bu, nangis. Suwi-suwi kula jengkel, sampean lho pendak ngaji mulih nangis. Itu berarti sampean ngedua bae karo guru TPQ. Gak apik, wis mulai sesuk rasa ngaji. Mulai sesuk dulang abae. Akhirnya tak ulang Bu anak kula niku. Cek TPQ sakniki pun sekolah S2 dateng Yordania. Mulai sesuk bar salat subuh gak oleh babuk neh ngaji karo abae. Akhirnya pendak bar salat subuh tak ulang Bu, kuat pirang tahun. Alhamdulillah kuat seminggu. Ya Allah mulang anak ya apa? Anak kula sing nomor loro suatu hari ki deres Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Menetes air mata.
Bojo kula tak celuk, Dik, delok anakmu. Aku karo sampeyan selawase ra tau mulang sak huruf. Hari ini anakmu pinter maca Quran. Kuwi sing kangelan guru-guru TPG. Aku tak takon piro bulanane. Itu sekitar 12 tahun yang lalu, kuwi 15.000. 12 tahun kepungkur, kuwi 15.000. Dek, dalem mulai saiki bayarin setahun pisan. Awal tahun lunasono mulang anak ki abot tibane mbok anakmu pinter ngaji sing oleh ganjaran dhisik dhewe aku karo sampean. 12 tahun kepungkur 15.000. Ora wis seru. Bu. Piye lek mundak swidak? Wih, dolan sing seragam batin terus ngomong ngono kuwi terus. Loh, tenang. Sampeyan lek roh guru TPK iki ning ndi apa tau tenang? Becek tak mau ngelungne amplop tok kon madang mo. Mbak madang sik mboten. Saknya apa Mbak? Mulah TPK kuwi. Ning pasar ya Allah yu tuku janganan susuke kene diwehne mo. Mbak susuke mengke mawon. Sak ning ndi? Mulah TPK kuwi. Kaya ngono glembelani anake sampean. Numpak sepeda motor kira tahu prisna nang loro, 7,5 terus. Mergo kesusu selak mulang teh. Nek ngoyak ngono kok mek 15. Piye lek mundak 70? Duh. Pak, kula iki lek 15 ki jane kok mbelani guru mriki mboten. Kula niki mbelani jenengan. Lah nyapa engko lek 15 kula kuwatir sok anak sampean mlebu swarga sampean ra dijak. Roh anake mlebu swarga sampean muni le melu teng pundi Bu ning swarga mek 15 kok melu lho. Piye lek 80 piye? Anak kula niku mondok teng Anur 2 Mbulu Lawang. Nate diniyah niku bulanane niku rena 3 Pak Lurah. Sing pertama 50.000, sing kedua 100.000, sing ketiga 150.000. Gurune muni ngene ustate, lek bapakmu sugih milih sing 150. Lek bapakmu biasa milih sing 100. Niku sak ulah. Lek bapakmu kuwate 50 milih 50. Lek bapakmu ra kuat omongo, tak sowakne nang kiai digratisi. Anak kula ki gak musyawarah karo bapake, lha kok mbunderi sing sak ulan 150 to. Lho le, dituduhne kula, Bah niki SPP ni lho. Lah ki rena 3 kok sampean milih sing 150. Wayahe kan yo milih sing 50 anu Bah. Mbah Yai dawuh, Kang santri, bapakmu ki lek ora iman karo ragatmu, Gusti Allah ya ora iman nek ngesoki rezeki bapakmu. Bapakmu ki lek ora hitung-hitung karo ragatmu, Allah ya ora hitung-hitung nyugihne bapakmu. Kula kok kepengin abah niku sugih, mula kula milih sing akeh ya Allah. Begitu kula milih sing 150, padahal cara kula kuat kula 50 waktu niku. Ya Allah, Allah lek ngesoki rezeki luar biasa. Kula niku kaya-kaya bentaun ganti mobil, mergo nyapa? Ora iman karo ragate anak. Lah sampean panggah numpak bit kreditan, lah 15. Piye lek 80? Iki sing tajak petung kene iki. Mergo lek kono iki penakan kae sing kuplukan kae penakan. Lho kae mbok dijak 100 wani kok. Tapi lek ra petung karo kene kok omah jleput awakmu engko. Pak, pripun 100 setuju kok omah lagi mlebu omah amin setuju kowe iki. Kowe ra roh ya lek Lombok larang iki lho. Brambang. Wong lanang lek tekok ya ngono kuwi ora petung karo. Tapi lek kene wis deal, engko kono mesti deal. Piye 80?
Piye? Nglayakno ya Allah sampean delok iki ustazah iki lho. Kuru lha 15.000 lho la ilaha illallah. Gila delok ya Allah. Ya Allah lah mek 15 lho ya Allah. Hei, 15. Kuru. Jan kuru. Ya iki tok sing anu sing iki seketoke sing tengah iki di samping dadi ustazah rodok sregep rewang iki dadi lemu. Piye yu? Sepakat nggih 90 del nggih. Engko sing muni del anake ra ning kene. Muni del kok petuk tanggamu cangkemmu dal del kowe iki. Wah anakmu ra ning kene dal del kowe iki. Deh. Teng Jawa Tengah niku Pak ada kota kecil namanya Rembang. Kota Rembang ini terkenal seantero dunia. Mergonya apa ning kota Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Bisri Mustafa sing aran tafsir Ibristion. Loh, Mbah Yai Bisri Mustafa iki apa anake kiai gede sanes? Tibane anake Pak Mustafa. Lah Pak Mustafa ki sapa? Tukang dokar. Tapi yang bercita-cita mulia pengen duwe anak solih. Lah Pak Mustafa ki tukang dokar duwe anak jenenge Muhammad Bisri. Di pondok nih, disuwakne teng kiai, yai niki anak kula namine Muhammad Bisri. Kula titipne teng panjenengan yai jenengan kula wentah ben dadi anak solih. Ben dados min ahlil ilmi wa ahlil khair. Kula namung tukang dokar mboten saged mulang. Jenengan didik nggih yai. Nggih Pak Mustafa pangestune. Kula tampi putra jenengan nggih matur nuwun yai. Yai sakderenge kula wangsul kula matur. Kula janji selama anak kula Muhammad Bisri mondok teng mriki kula janji hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel maem, sing sepalih kula sukane jenengan minangka matur nuwun kula panjenengan kersa mulang putra kula. Akhire Pak Mustafa ki pendak Jumat niku ngendangi putrane. Karo ngeterne hasile dokar. Yai seminggu kula angsal 600. Niki sing 300 kula sukane bojo kula. Niki sing 300 kangge panjenengan minangka matur nuwun kula. Panjenengan purun mulang putra kula. Gara-gara Pak Mustafa ki wong ora itung-itung karo ragate anak. Akhirnya duwe anak hebat wali alim alamah niku mergo bapake loman karo gurune anake. Kene enek wali murid panen pari 2 ton sing 1 ton dikekne guru-guru kene enek. Menyuk men. Piye? 90 nggih. Sepakat nggih? Sepakat? Bu aja tersinggung nggih, kula tak matur nggih. Iki ngaji nggih. Ning Jakarta niku enek rumah penitipan hewan. Jadi wong Jakarta niku lek lebaran, lek bodo, sing mudik kuwi lek ndek kewan ra digo mulih. Tapi dititipne rumah penitipan hewan. Jadi wong Blitar, wong Tulungagung, wong Kediri, wong Nganjuk, wong Trenggalek, kuwi sing ning Jakarta kono lek mudik sing duwe pitik, duwe kura, duwe ula, duwe manuk. Nggih, duwe kirek. Niku kirike gak digo mulih. Tapi dititipne ning rumah penitipan kirek. Pira ning Jakarta titip kirek sedina sewengi 70.000, sak wulan 2.100.000 kuwi titip kirek. Kuwi titip sak wulan 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak sak wulan 15. Tibane jek larang. Tenan Bu, tenan. Bu, sepakat nggih 100 deal nggih. Deal 100. Lah sing muni deal kok tuwidik men. Titip kirek 2.100.000. Titip kirek. Titip
2 juta titip mulai melaku wiritani kuwi ya titip kiri 2 juta 100 titip kiri Bu titip pedah lho saiki 2000 lho gek pedahe ra iso ngaji lho titip pedahe saiki kan 2000 ta pedahe iso ngaji apa ora sak wulan swidak saiki nguyuh 2.500 nguyuh sampean mlebu pindho 5.000 nguyuh nguyuh saiki nguyuh iki 2.000 nguyuh sak uyuhan 2.000 nek sedina ping 5 para 10 sak wulan pira iki nguyuh iki 2.000 ning kene ngaji kok mek sak wulan 15 cik larangan wis ngene ae Bu ngene ae aja 15.000 aja 15 sampean iku diarani mulya ki mergo kangelan kuwi lho ngene ae engko lek karo guru-guru TPQ mriki sing penak jenengan manut ae kok engko diundakne gedine 20.000 sampai 20.000 jenengan tampi Bu nggih jenengan tampi nggih 20 wis sepakat 20 nggih sok tahun ngarep lek pengen mundak 35 undangan neh aku dene Bu kok karo guru-guru TPQ punya keputusan lain jenengan yo panggah manut niki anu Bu guru-guru nembe rapat pinginane menindaklanjuti apa sing disampaikne Pak Lukman niki guru-guru mboten sekecoh sing asale bulanane 15.000 niki didukne kantun 7.500 alhamdulillah alah kere wis kula mek pesen sitok aja awel karo ragate anak lek jenengan gampang karo ragate anak mlebune ilmu ya ngono ki enten Bu sing sampe gak bayar telat-telat alah oke ya Allah wonge ya teko gawe seragam ora wonge ya Allah enek nguyuh 2.000 enek to nguyuh diutang ini enek iya sing terakhir lek pengen duwe anak apik lek pengen duwe anak solih-solihah kula tambahi kedik lek pengen duwe anak apik minimal resepte 3 1 aja kliru dijenengi sing apik Kanjeng Nabi iki dijenengi Muhammad niku sing jenenge mbae mergo nalikane Kanjeng Nabi lahir abahipun sedo wong Quraisy sami takon lho mbuh anu Mbah kong kok jenengan jenenge Muhammad putu jenengan Kanjeng Nabi dawuh ayyuhmada fis samai wal ard Muhammad ki artine orang yang selalu dipuji putuku tak jenenge Muhammad harapanku muga-muga selalu dipuji di langit selalu dipuji di bumi akhirnya Kanjeng Nabi kabul salah satu faktor Kanjeng Nabi niku dipuji di langit di bumi niku mergo barokah nama mula sampe nek pengen duwe anak apik aja kliru dijenengne sing apik jeneng sing apik iki jeneng sing piye sing dengan nama itu sampean punya harapan baik kaya sampean dodol bakso sampean jenenge bakso barokah niku harapane nek dodol bakso ben barokah jenenge anak ngoten niku pani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput ya ora wani to toko jamu mugi jodoh sae harapane muga-muga sing tuku jamu waras pani sampean dodol jamu toko jamu mugi nemen ora payu mula ning Blitar ana apotek gede jenenge apotek sumber waras apa sampean gawe apotek ning Bulusari apotek sumber penyakit nek jenenge anak ngoten niku apa kudu bahasa Arab lek kudu mboten
Tapi lek iso bahasa Arab sae. Karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Sapa yu jeneng anakmu? Hamid, Mahmud, Humaid, Jamil, Ajmal, Jamilah. Monggo. Sing penting maknane apik. Tapi lek gak iso Arab Jawa wae, sing penting maknane anakmu pira yu? 4, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Ya Allah, sapa ae yu jenenge? Barepe slamet, nomor 2 untung, nomor 3 trima, ragile bejo. Slamet untung trima. Bahasa Arabe Salim, bahasa Arabe Fauzan, monggo. Sing penting maknane apik. Arab oleh elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge? Tony, kumplite. Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dek teko kancane mlayu, setan teko, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge? Mat Yadi. Bahasa apa yu? Arab. Artine mbuh. Didelok ning kamus mat artine dawa, yadi kuwi tangan. Maknane ngentitan. Kowe ndek anak wedok celukane Ziro kae sapa yu? Kae jenenge Binti Khunai Ziro. Bahasa apa yu? Arab. Artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Khunai Ziro ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng. Wis Jawa ae sing penting maknane aja berdasarkan sejarah. Akeh jenenge anak berdasarkan sejarah. Mergo nalikane meteng bendina nukoni jajan, padahal maune sadurunge meteng gak seneng jajan. Mbok wis meteng karo jajan suweneng, akhirnya anake lahir lanang dijenengne Jansen, artine karo jajan seneng. Lho nggih. Teng Blitar iki enek bapake sopir, tukang kirim mendok teng Jakarta. Nalikane ditinggal kirim mendok, lha kok sing wedok babaran. Ditelepon, "Yah, aku babaran, alhamdulillah." Lanang apa wedok, Dik? Lanang ya. Iki karo Bu Bidan kondang jeneng nih, arti gakne akte. Wis aku manut moh sampean bapake kok. Dijenengne sapa, Dik? Manut. Krana bapake sopir, niki lek anake jenenge padha karo sampean, ngapunten anak sampean. Anu Dik, jenengno Randy ae lho. Apa ya artine? Lerene ngendi-endi? Mergo bapake aja. Krana pas babaran ning ngarep TV karo ndelok TV lahir, anake lahir wedok, akhire dijenengne Novi, artine nonton. Aja mesakne. Lek pengen duwe anak apik siji dijenengne sing jeneng sing apik iki jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Sing nomor 2, lek pengen duwe anak apik sing nomor 2 diulang ilmu sing apik. Wis pas anak jenengan sampean salap TPQ, salap Madin pas, tapi tulung leres dawuh wakil nika wau, wakil wali murid diterusne. Ngaji ki kudu terus. Anak ki lek pengen dadi apik kudu ngaji. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak ki lek pengen dadi apik kudu ngaji. Zaman wis koyo ngene, 10 pelajar putri di kota besar, niku 6 sudah hilang keperawanane, Bu. Sama nek tindak ning kutha gedhe kok enek cah 10 mulai sekolah, wis sing 6 gak perawan. Karena apa? Jauh dari nilai-nilai agama. Mula anak panjenengan tak peseni kudu ngaji. Lah ngaji iki sing paling istimewa, jenengan nek purun manut, sampean pondok nih. Anak ki lek mondok minimal oleh 3 siji salate terjaga. Anak ki lek ora ning pondok perkara salat sampean pelayon. Tapi lek kok seleh pesantren sampean rasa mikir salat. Sampai ning pasar tenang, ning kantor tenang, ning sawah tenang. Lek perlu nang luar negeri tenang, mergo anake ning pondok. Nomor 2 anak ki lek ning pondok apa kluyurane terkendali. Saiki anak ning omah kok cekeli sepeda motor, kok cekeli HP, tek. Wis. Kula niki pendak malam Ahad ngaji di luar kota Blitar. Begitu masuk Blitar ya Allah. Jenenge bocah di usia sekolah, Pak. Sepeda motoran breng-brengan, Pak. Goncengan telu, gelut, mabuk-mabukan. Kula mek mikir ki anake sapa? Kenapa ini bisa terjadi? Mergo gak mondok. Anak ning pondok insyaallah gak keluyuran, mergo ning pondok gak oleh gawa motor. Saiki dicekeli iki, aduh. Aku pengen roh sapa wong tuwek sing iso ngeculne anake karo HP. Lho lek HP ki ora kenek bujarani elek, aku yo ndak setuju kok.
Aku ki lek HP diarani setan gepeng ora setuju. HP ki fadilahe gede. Lho saiki sampean iki lho. Ning Bulusari saiki enek wong mati apa wis enek wong layon-layon saiki. Enten apa mboten? Sing layon-layon. Lho, HP ki apik. Sampeyan ra ketemu dulur 10 tahun iso nyambung neh liwat HP. Sampeyan saiki lek arep gawe jajan ora usah tuku buku resep. Cukup HP. Bagaimana cara mengolah ketela? Celek kok ketik muncul nomor 1 jemblem. Nomor 2 gethuk. Penak saiki. Sampai duwe masalah agama, tanya HP selesai. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing 1 kok ketik muncul jawabannya. Sampai nulis ayat Quran kutiba alaikumusiyam diterus nih, nulis hadis diterus nih. Kayak niku HP iki. HP kula iki karo anak kula diseni kamus bahasa Arab. Kula ki lek maca kitab goleki kamus iki gak usah ning kamus Al Munawir. Saiki cukup ning HP. Kayak ngene iki. Nggih napa nggih? Kula niki sakniki ngaji kon dinding rumangsamu wonge mara, ora. Kula nembe king Sumatera, jingben teng Kalimantan, jingben teng Jember. Wonge ndak mara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten? Saking Bulusari. Enten apa, Pak? Badhe ngundang ngaji saged iki, saged. Sowan apa mboten? Ra usah. Sowan malah gekne teh aku. Paling awakmu rene ya nganggo gula, aku ya ngono. Wis cukup HP, sing penting kok di-Sherlock lho. HP. Bu, HP ini apik apa nek? Apik. Cuman HP ki dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki lho. Kok ketik ya nu langsung metu Kok ketik ha ha hi he langsung ha hi he. Lah anak panjenengan lek mondok, engko karo kiai ditata akidahe. Sehingga mulih kok pondok iso milah iso milih. Engko lek wis ngono tukokno ha. Ayo mon. Sing nomor 3, anak ki lek mondok untunge apa, Bu? Oleh barokah dungane kiai. Sampeyan iki lek ndongakne anak mandi. Donga sing paling mandi ning anak iki donga wong tuwa lorone. Tapi donga jenengan akan lebih sempurna. Wis wong tuwane sregep donga ning pondok didongakne kiai. Wis 5 sehat, 4 sehat, 5 sempurna wis iku. Ayo mon. Ayo mon. Nomor 1 lek pengen di anak apik, dijenenge sing apik, 2 diwulang ilmu sing apik, strip mondok. Sing abot isi nomor 3 yo. Lek pengen di anak apik kudu dicontoni sing anak iku rasa dikongkon salat, pokok ibuke salat anake ya. Anak-anak sing gak salat mergo wong tuane ya ora patek salat. Sampeyan di anak cilik, Bu, sampeyan salat mulak melu salat. Anak iki gampang niru wong tuane. Sampeyan ngadeg rene mulak anakmu lak melu ngadeg. Mbok kon ngalih lak moh, ngalih. Mulak gendha nyepak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu itu wenyih. Sampeyan Allahu Akbar anakmu lak melu, Mbak. Wah. Sampeyan maca Fatihah sampeyan rukuk sampeyan salam-salam. Anak rasa kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Bocah sing gak gelem nutup aurat iki pancen wong tuane ya ora nutup aurat. Lho sakniki niki ruwet anake diterene ning TPQ le kudungan, lho ibuke ngeterne malah ra kudungan. Enek apa ora? Wonge ya teko. Ya Allah. Lho anake brukut malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Enek sing nggo SMA silite metu akeh. Kadang nggih celana SMK silite metu kabeh. Lah terus sing kok contohne anak ki lho apa? Oh anake brukut, ibuke rambute dirembonding. Disemir. Nggih kaos ketat, celana ketat, numpak sekupi anake dideleh ngarep. Lungguhe rada ndegek, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontohne anak ki lho Bu. Ojo pisan-pisan ngeterne anake nang TPQ kok anake kudungan wong tuane gak kudungan, jangan. Mula ibu-ibu ki sering tak kongkon basa karo bapake. Kok lek jenengan basa insyaallah anake ya. Sampeyan tukaran karo wong bojone iki wajar, tapi lek tukaran aja ning ngarepe anak. Ben anak ki panggah bangga karo sampeyan.
Bapak ibu ki ra tau tukaran. Lha kadang sing lanang nukari sing wedok ini ngarepe anak. Sing wedok dilokne kowe iki bojo pekok, Dik. Ya sing lanang sing wedok ya muntap. Kowe iki ya pekok lho ya, gek enek anake. Akhire anake muni ngene wong loro padha pekoke karo ngalih. Bu. Mula awake dhewe iki saiki wis ora kena dicontoh. Wis bapak ibu wis ning ngarepe TV. Awake dhewe iki lho deres Quran wis ora tau, jamaah wis ora tau. Sampeyan iki lek arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi tulung sadurunge melu mikira suwine 10 menit aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu. Oh. Sampeyan tak peseni aja pisan-pisan melu karnaval karo joget. Sampeyan iki lek melu karnaval karo joget disawang anak ora. Lho sak dawane mbong ibuke ngene lho. Lho terus disawang anakmu apa pantes? Enek ning melu anakan enek. Ning miyok anakan enek. Joget ngene enek. La ilaha illallah. Akhirnya ibu melu karnaval ngene anake ngetutne karo muni ibu kowok, ibu kowok. Bu. Ya Allah sakniki karnaval wis koyo ngene iki ya Allah. Harga diri kita sebagai orang tua dipertaruhkan hari ini. Loh tenan. Masya Allah. Ki anake ndelok ibuke joget. Ki enek sing dicekoki minuman keras. Mergo akeh sing nyawer. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngemano anak. Otnyo miyok. Otnyomi. Lho kok panggah miyok. Wong wedok joget ning dalan ki lho ya haram lho. Bu. Saman iki lek melu senam melu wae tapi milih nggen sing pantes. Dadi disawang anak iki pantes. Senam iki boleh karena olahraga itu perintah Rasulullah. Tapi aja ning pinggir dalan, ngaurate ditutup. Kadang aurate ra ditutup Ya Allah, ki celana niki kerapeten. Akhire lemper iki lek naleni ya Allah. Disawang anak ora. Piye? Miyok apa ya? Nyomben anak bang, miyok apa ya? Miyok. Miyok joget. Lek pengen duwe anak apik, wong tuane kudu apik dhisik. Samane ojo pisan-pisan ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram gak dadi. Lek siram, ibu rong siram, tak tuwapuk gentene kok. Gak iso. Gak iso awake dhewe. Mula nyapa to bocah mbiyen iki sing diwedeni kok wong tuane, Pak. Mergo wong tua mbiyen iki nek dicontoh. Bocah mbiyen iki lek nakal piye? Ayo nakal. Tak omongni bapakmu kapok. Kalimat tak omongni bapakmu ki hebat. Mergo bapak mbiyen iki nek dicontoh gak nakal. Mbiyen nek bocah salat. Gak salat, tak omongni bapakmu wedi. Mergo bapak iki sregep salat. Ayo dilanggar. Loh, ora ndang budal, tak omongni bapakmu. Wedi. Kok enek bocah gelut. Ayo gelut to. Tak omongni bapakmu kapok. Wedi. Mergo bapak iki nek dicontoh gak tau gelut. Lho bapak mbiyen. Lho nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu, langsung mudun. Wedi mergo bapak iki nek dicontoh gak tau nyolong jambu. Tapi bapak zaman saiki nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Piye lek jawab? Sampeyan omong nih, lha niku to bapak ning ndur nggo kresek niku. Dibane bapak iki yo ngentit pisan. Wis. Bu. Lek anak jenengan koyok kula. Wis kembali neh pondokno. Bojo kula ki tak omongi, Dik, anakmu lek kok keloni ora dadi salih-salihah. Lah nyapa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Wis ayo diterima nang pondoke. Akhire kesimpulane anak niku sing paling istimewa nang pondok.
Kok lek wis ning pondok kok deleh ploso, kok deleh Lirboyo, kok deleh Jampes, mungkin akan terbangun fanatik cinta kepada ulama. Wong lek cinta karo ulama kok mesti cinta karo ilmu. Ayo ditaruh nang pesantren ben anake dhewe iki terwarisi akhlak-akhlak yang baik dari Rasulullah sing digawa para ulama. Mula ayo mon. Kadang wong-wong wedi mondok lho sok dadi apa, kadang dik wedi. Rumangsane mondok ora iso sugih. Lah sampean ora aruh to wakil presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin. Wakil presiden ya pondokan. Nyatane iso dadi wakil presiden. Mula anak sampean iki sok lek mondok kok ditakoni, "Yu anakmu kok mondok lho sok dadi apa?" Jawaban, "Wakil presiden." Lho Bupati Malang niku Pak, niku alumni pondok Deles Pak. Jenenge Pak Sanusi. Niku sering panggih kula. Yi kula niki biyen teng MI Sanawiyah Aliyah kuliah kalih teng pondok. Jadi bupati. Jangan takut. Banyak orang-orang sukses itu lahir dari perut pesantren. Mula ayo mon. Ayo mon. Siji lek pengen di anak apik dijenenge sing apik, loro di pondok. Di pondok pun niki ingkang saged kula aturne. Mugi-mugi barokah khatmil Quran. Putra-putri kula karo panjenengan dados putra-putri ingkang sholih-sholihah saged batek tiyang sepakaliyan nuju swarganipun Allah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bu tak deringi kula dongani kamutan nggih. Kamutan ora? Mundak selawe mau lho. Kalingan nggih. Mundak selawe nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawaqi samawati wa batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khusus dzurriyyahipun keluarga besar TPQ Nurul Hidayah ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnatid dajjal wa fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Joyo kemawon son khosoh panitia, wali santri, wali murid menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.